Lalu gak ada kitab karangan Said Muhammad tentang Anas Malik bin Anas. Malik bin Anas. Imam Malik itu wong alim lugu. Niku ana wong kepengin ngetokno Imam Malik ku kalah di depan umum. Akhirnya disewakno jenenge Muhammad bin Hasan As-Syaibani utawa Abi Yusuf. Itu ahli usul fikih wong Abu Hanifah. Didikane Abu Hanifah. Sama tak ceritani cerita-cerita wong alim. Imam Malik itu wong lugu. Wong lugu itu pokoknya nak ora penting gak kersa ngendikan. Mane Imam Malik ku keramat mergo lugu. Mane sampean lugu ora tak anggap bodoh, tak anggape niru Imam Malik. Abu Hanifah ku didik murid itu luar biasa. Anak-anak cah cerdas itu dibiayai. Di pondok no. Kowe oleh boyong nak wis iso ngalahno aku. Dadi Abu Hanifah ku ora ono ulama ikhlas kok Abu Hanifah. Dekne ku bangga nek dikalahno murid. Lu bendino debat. Nak murid terus ngalah norong diboyong. Nak wis iso ngalah dene diboyong sumeneng dene. Ora ono wong ikhlas kok Abu Hanifah. Jadi dene wong paling ikhlas ning bab. Dilawan murid itu seneng. Mulane gredene bendino debat. Ya tahu debat dengan Imam Malik. Imam Malik juga kuat tidak debat dengan Hanifah. Kuat cara berpikir Hanifah ku kuat. Itu ora kacau ya, sampe tak kei contoh. Misalnya iki tingkat, rungokno ya. Kowe ceblok iki kan wong wakeh. Mesti nak ono ceblok itu kan kena salah satu. Ini misalnya ada orang jatuh dari atas, mesti kena salah satu enggak? Kena. Nak sing ceblok gendut, berbobot piro? Gendut kene piro? 100 seloro ya. Gak Hamdani iki seloro, Hamdani seloro. Hamdani ceblok di tengah-tengah kang. Pertanyaannya, Hamdani itu wajib lengser ke pinggirnya apa harus tetap di situ? Terus sampean enggak jawab aja, latihan ngalim ya. Harus pindah ya tetap kena orang lain atau tetap di situ? Pindah atau tetap di situ? Kalau tetap di situ karena beban berat tubuh, beban berat dosa barang yang mari abot itu. Iku kan saya ingin nih, orang nahan berat 2 menit sama 5 menit efek di kesehatannya parah mana? Parah 5 menit. Oke, orang tahu jadi ngalim, makanya diwarahi rara. Itu ada di usul fikih, di lubul usul pertanyaannya. Ketika orang kena beban kamu 2 menit, kalau kamu tidak pindah kan menjadi 5 menit. Sebaiknya pindah apa enggak? Pindah. Ya, kamu mau cari orang lah ya. Serepet sama amatir. Pindah kan? Kalau pindah pertanyaannya, ketika kamu ceblok, itu kan tidak ikhtiar kamu, sehingga kamu tidak kena dosa. Wong ngerti-ngerti ceblok. Tapi kalau ke pindah itu ikhtiar kamu. Sesuatu yang anugerah ceblok ora ikhtiar itu kan relatif dimaklumi Allah wong ora ikhtiar. Daripada kowe ikhtiar terus nginjek arif misal ngrihet. Apa itu? Artinya gini, nak sing mbok pindahi iku gak ikhlas. Kowe yo kena keteratapan dosa wong iku wis ikhtiar. Nah sing pertama kan gremeng ra gremeng wong takdir. Ayo oke, milah pindah lho ora. Nah pertanyaannya seperti itu. Milah boten pindah. Lha ku debat. Abu Hanifah be Imam Malik. Sesuai ngamuk Imam Malik. Agama ora ngara repot ngono kok mbok bakas. Lha kok saking penting Abu Hanifah iku. Kayak aku ini loh, kayak aku be sampean. Aku ya rodok Hanafi, rodok tapi ora. Dibang rodok sarap atau rodok Hanafi. Kayak aku mulang kiai. Hamdani kan kiai, Kang Ali kan kiai. Apik mulang to ora? Cara aku apik ora pertama. Mergo perkarane wong kiai kok diulang kan terus kayak manuk ketulup kan gak ngregani. Kiai salim kecelok kiai akeh sing nyucup terus mantuk-mantuk ning ngarepku kan camah. Camah harga diri to, mosok wis dihormati wong julin ngarepe Gus Bak terus kaya manuk ketulup. Kan wis akeh. Nah, di bab iku mulang ora pati apik mulang kiai mergo meruntuhkan harga diri, ya harkat dan martabat. Nek cara bahasa DPR marwah. Tapi nek diulang kiai-kiai latihan ini, kula bener bakas kiai liyo, kiai latihan ini. Bayangin ini kan latihan gak ben. Iku yo goblok tenan umpamane. Umpamane mondok, bener mondok. Ini santrine buyut-buyut kula kabeh. Ki milih ndi? Milih mulang to ora? Nak mulang dadekno kiai kaya manuk ketulem. Kiai-kiai ngene iki lho ora kiai liya ora bakas kiai liya.
Tapi nak ora diulang, ya bodoh tenan. Ki milih ndi? Nah, fikih itu selalu begitu. Mulane misalnya gini, contoh paling gampang. Sholat itu sing apik saf awal. Oke, kita sepakat. Tapi misalnya sak Mbah Mun, sak Mbah Sahal, sak Mbah Turehan, sak Mbah Arwani saf awal. Sing khutbah pas murite. Iku ora kesemper wis apik. Mung kula nate de kanca jenenge Kang Kusnan niku khutbah. Kanca kula. Lalah Mbah Mun derek salat teng mriku. Lah saf awal. Bar loro yakin. Mung khotib ana munggahe bareng. Mosok khotib amit bareng. Ayo pusing. Bareng-bareng mudene rodok dulur bar lara 3 dina akhir sowan Mbah Mun. Ampun bali malih, Kak. Nak Jumatan ampun teng mriku. Mudene rodok dulur. Semenjak peristiwa iku niku kanca kula. Kula mboten nate Jumatan kok ngarep. Terutama teng daerah sing wong ngerti nek kula wong alim. Tapi kan gak mungkin gawe hukum ini. Kesunatan soft awal, kecuali wong alim, kesunatan gue buri. Kan ya mau wong akeh, fikih kok ngono fikih opo kan. Tapi kita nak gak ngono ya sakake. Kowe sebayang misalnya Kang Ali khutbah terus yang makmum aku. Nang arep ono soft awal ngono lho. Lho nak salat biasa kan gak ketok nak salat. Khutbah kan ngandani bareng. Setika gani kiai itu. Khutbah ngono ngandani ne bareng. Dajal kowe misalnya sing makmume misalnya Mbah Mun, wong alim-alim misalnya Mbah Arwani, Mbah Turehan. Zaman akhir wakeh dunia wis rusak. Wakeh zaman wong sak seneng ngaji, nak ngaji ra tenanan. Iki kiai-kiai sing roh kowe ngajine ra tenanan. Iki kan kiai-kiai sing roh goblokmu. Sekape ngomong apa jajan? Tapi kan kita orang mungkin ngarang fikih kesunatane kiai nak Jumatan kok. Guril sama wong akeh hukum apa? Nah Abu Hanifah itu orang yang tertarik bakas ngene. Imam Malik gak seneng. Standar Imam Malik. Standar artinya ya wis semua bakas ngono niku. Abu Hanifah sempurna. Senam otak itu sempurna. Mana Hanafi itu paling rileks wis. Jadi Imam Syafi'i kan jan separah. Cara kula jemben ke Imam Syafi'i itu ribet tenan. Ribet. Lah bener ribet ya tak contohno kira Imam Syafi'i niki Ka'bah ya, tak contohno ngadeg. Ketok kan kula. Niki kan Ka'bah. Terus kula teng multazam wis bar niat tawaf. Rungokno, awas kena keliru. Apa menek salah tafsir kok tulis yo malah dosane. Wong ngaji rapati paham terus mbok tulis. Oh, bocah amatir-amatir. Iki Ka'bah. Syaratnya tawaf dari Imam Syafi'i piye? Jailan al-baita an yasari kan. Siapa tahu rakyat tak biru? Jailan al-baita posisi Ka'bah harus di kiri. Wes kita tawaf kok ngene kan iki Hajar Aswad kok ngene. Kowe tau kaji kan? Kowe urung tau. Sembrono kowe. Kang Ali tau kaji lho iki. Tahun berapa kaji? Hah? 2010 maju ya. Ya. Hajar Aswad wis setar kan? Buareng tok multazam, tok Ka'bah lho. Pokoke itu pintu Ka'bah to apa? Itu kaji. Ya semoga kaji Musa. Ora saya ora bawa baleni. Nah, wong kan madhep rene. Ketika madhep rene itu tidak terhitung bagian dari tawaf. Karena pas madhep Ka'bah adalah posisi yang tidak sah dari aturan tawaf. Posisi pas itu enggak sah, bukan enggak sah tawafnya. Dongane sah, tapi posisi itu tidak sah sebagai tawaf. Sehingga kalau dia langsung terus ada setengah meter tubuhnya perang sendi. 60 cm yang kamu nawafi Ka'bah karena pas itu Ka'bah tidak sisi kiri sampai seangil itu. Paham? Ya tak terang ngadep sama amatir repot. Ya kan ini kan tawafan ini. Ya kan? Kan aturan sah kan harus jailan al-baita ya harus gini terus. Suatu saat aku eling utangku terus madhep rene. Ya kan?
Nah posisi seperti ini kan posisi yang untuk tawaf itu tidak sah. Karena tidak menjadikan Ka'bah di sisi kiri. Maka untuk mesti sah kamu harus begini, straight, begini lagi. Tiba mundur, bora kalau gini kan otomatis. Ini kan mesti mundur ya. Nah, tapi normalnya uang bareng ini langsung rene kan. Nah itu masalah cara mazhab Syafi'i karena ada 60 cm yang Ka'bah tidak di sisi kiri. Ayo milih Syafi'i tahan Hanafi. Ayo jajal. Ayo Syafi'i tahan Hanafi. Syafi'i. Lah pas intikal kowe paham nek ono mazhab. Enak weh. Jadi sampai sebegitunya Imam Syafi'i karena aturannya jailan al-baita. Makanya mu'in kan diterangno, nek kowe ngalami ngono kudu ini toh agak balik. Ruwet. Masa mau gampang jadi ulama. Enak jadi wong bodoh, ketemu pangeran. Piye kok tawaf ngono? Lah mboten nate ngertos. Ya wong. Wes, mesti pangeran mbek wong bodoh akeh maklume. Angel kandanane angel. Serwet itu. Jadi Imam Syafi'i itu ulama paling konsisten. Terus beliau menyarankan jangan dekat-dekat Ka'bah karena takutnya nginjek sadarwan atau pondasi Ka'bah. Karena kalau sekali nginjek pondasi Ka'bah, kowe jenenge gak ngubungi Ka'bah tapi idak-idak Ka'bah. Jenenge muteri Ka'bah ya semuanya kamu puteri. Lah nek kowe ning dhuwur jenenge idak-idak Ka'bah. Hormat. Yen kula nak tawaf itu delok wong-wong bar donga langsung mlaku, Gusti jenengan sepurane sing ageng. Mungkin Imam Syafi'i marah, tapi pangeran aku yakin apian. Mulane kula sering donga, ya Allah. Umat Kanjeng Nabi ini macam-macam, sing bodoh partai mayoritas. Kon niku jenengan sepura mawon ruwet. Kita bisa apa coba kita sebagai ulama? Karena orang itu mesti spontan kan berbegini. Kira-kira spontannya orang kan langsung. Berarti ada sisi di mana tawafnya dia nggak memenuhi syarat karena tidak menjadikan al-bata an yasari jailan al-bata. Tapi aku yakin, muga-muga pangeran nyepuro. Wis ngono tok. Ora kok yakin rasa atau sagak sih. Aku yakin pangeran nyepuro. Muga enak tuh kita kok. Lah anak kula kan kecelok wong alim, luwih ruwet. Cara pangeran takok, "Lah mu enem mbok takok dia." Nah kowe kan enak, mu en opo Gusti? Ojo ya ora roh. Apa meneh nak kajimu adol Tegal adol sawah tambah sah. Mosok kaji dramatis gak sah. Yo sak akhir iki yo kajine. Srepet. Lan kula niku sering dikandani Mbah Mun. Wong iku wis ndongakno. Lan aku seneng model Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iku pikirane mbek umate ndongakno. Kok nak memenuhi syarat dan rukun wis seruat. Tapi aku setuju Imam Syafi'i itu ilmu. Memang yang jenenge tawaf itu ya jailan al-baita an yasari. Ka'bah harus selalu di sisi kiri. Tapi masalahnya ada posisi di mana Ka'bah di depan kita. Nah itu kowe nek aku pengen ikhtiyat iki sing urung-urung kaji sing wis kaji wis kadung ya wis. Wis ora usah nyesal wis. Kok tak golekno madhab. Nak ra ono tak golek-golekno. Nak terpaksa ra ono tak rayakno pangeran wis supaya pangeran apian wae no. Nah, donga aku ra mandi tak golekno Habib Tawali sing mandi. Kulo sering ketemu Habib alim tak jaluk itu, tapi mboten kaki kulo. Bek dongakno umat Nabi, koyo bahaya jenengan ya dongakno. Mergo nak umpama ibadah kok sesuai syarat dan rukun tuntas gitu. Ora tuntas piye? Wadang wong saking senenge Ka'bah iku nyuwekeli kiswah, dal kiswahe minyakan. Apa itu hukum nganggo dam seneng Ka'bah kok ora oleh. Kulo nanti ngandani, Pak anak tuah pun parek-parek Ka'bah. Lus pundi wong tuah kok ora oleh parek Ka'bah piye malah. Ribet tok. Nyekel wangi, aduh ribet. Ora oleh nyekel. Wong ora oleh nyekel Ka'bah iku kiai opo? Aduh. Ribet. Mun bahas karep-karepmu. Ribet. Jadi sampean kan eling kan aturan itu apa? Jailan al-baita an yasari. Orang itu menjadikan bait sisi kiri. Tapi biasanya ketika di multazam kan berdoa.
Tapi aku terus mulane awas kena mbok tulis ning WA terus cara Gus Bak niku rasa. Cuma ning ngono iku sapa? Cara iku nuruti madhab. Garis dengan aturan jailan al-Baitan Asy'ari kan itu masalah. Masalah cara madhab. Tapi ini insya Allah cara Allah muga-muga ora masalah. Aja muni ra masalah ra ngukumi Allah, muga-muga jenenge donga. Apa menan pas donga ngene ya Allah, terimalah haji saya. Malaikat sing akhirnya kebingungan, ditampa iku salah prosedur. Ora ditampa donga ning nggon mustajab piye jajal. Ayo jajal. Cara kowe dadi malaikat ayo. Ayo milih ndi? Ayo milih ndi? Ditampa iku nyalai prosedur, ditolak dekne donga ning nggon mustajab. Milih ndi guys dadi malaikat? Milih ndi? Oh, secara Jawa kabeh. Ya niki badhe niki ngaji mun libur Kang. Kula ape uslah ngurusi kowe terus ruwet. Mboten yen adat kula wae nek Rejeb niku libur, mengke Rejeb ruwah poso kula libur, mengke Syawal diumumno mengke ngantosi pengumumane Kang Ali. Ini maklar-maklar niki mengke sing umum. Mboten napa-napa maklar saya. Bahasa Arabe maklaru fuduli, apa? Jadi bae ana mustari. Lah wong ra bae ra mustari apa? Fuduli. Wa bai'ul fuduli la yasihu. Bae fuduli ora sah ya. Tapi ada ngono Kang biasa kan. Justru bagus. Ka itimat be amalu bagus. Ben itimat ambek fadhole Allah Subhanahu wa taala. Ya rumono tenan ya dadi ngaji ku mbek wong alim. Senajan wong alim ku ya manusa, tapi relatif jujur karena bacanya banyak. Sehingga referensinya saya tuh baca Hanafi itu banyak sih. Said Muhammad itu mazhabnya Maliki, tapi beliau sering cerita mazhab Hanafi karena itu satu-satunya cara untuk mentausiah meluaskan pandangan dan itu menguntungkan umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena cara Abu Hanifah semuanya kurang apa-apa. Ini ya kecelok muter kak, mau sakmono ae, supaya kayak gampang mas. Kok ribet tuh? Sementing ora ijak-ijak Ka'bah menek-menek sementing muter. Wes kayak gampang. Iya, pokoknya ngono. Nah, kowe ngaku madzhab Imam Syafi'i terus. Imam Syafi'i lho kowe nek iso niat cara madzhab Syafi'i tak kei dhuwit. Kudu bareng no ta'yin yo. Bareng no niate salat iku apa, fardhu ta orane kudu dijelasno. Aja sedurunge A. Mergo sedarane niat itu kudu sek muktaronan kudu sause A, kudu bar sedurunge Ra. Ya qasdul fardiyah kudu iso ta rek. Mulane wong wasfas Syafi'i kan gara-gara itu. Akhirnya sampai disoal be wong tasawuf. Iku niat eling pangeran ta eling niat. Lho nate ditakoki wong tasawuf niku ora kurang ajar wong iku. Bareng tak terangno fikih ngono. Lalu kalau sholat itu Pak Bah. Wong intelek-intelek itu ingat Allah apa ingat niat? Karena Allahu Akbar. Cara mazhab Syafi'i kon eling apa? Lho nak kowe eling salat kan enggak cara mazhab Syafi'i di Allahu Akbar itu kamu harus menentukan duhurnya iya, asarnya iya, statusnya salat. Nah kita kan usolli fardhu zuhur itu kan baru sebelumnya yang dikatakan niat kan harus mulai itu. Iso ta lagi praktekno. Gak iso. Paling was-was nyampaini wong iku. Allahu Akbar gak jauh. Ribet. Mana kula nate ditegur tiang. Ini kisah nyata, Bapak. Kuwajo aja. Ono apa aja? Jogus Dur presiden. Jadi dhisik iku ono aliran tertentu atau mazhab tertentu. Iku wong NU nak ujian ra lulus, mergo takoki. Bagaimana niat zuhur? Mbak wong NU dijawab sholli fardhu zuhri gak sah. Dicorek, diek niat ada di hati. Bareng Gus Dur kuwasa. Ini jare wong iku tapi muga-muga bodoni wong iku. Bareng Gus Dur kuwasa. Apa niat sholat zuhur? Kono jawab niat ada di hati. Diek sing bener sholli fardhu. Sing critane kanca kula, pegawai Kemenang. Gimana Pak Ba? Agama kok jadi begini? Warga sing ngetes itu mangkel tahu dites gak lulus di sini. Suatu saat dia dijabat. Pertanyaan itu diulang. Ayo kita jawab. Bagaimana niat zuhur? Jawab.
Sholli. Tapi kalau mereka jawab niat ada di hati. Nah sebetulnya kita sebagai wong alim, kita loh aku tok kowe lah sak wong alim kabeh. Kita sebagai wong alim kan yo ngerti. Wa yusannu atalafudzu binniyah, tapi nak niat tetep fil qalbi. Akhirnya Pak sing pegawai Kemenang ku tak omong. Mulane nak ngaji mbek wong alim, masih cara NU jenenge niat yo fil qalbi. Usolli jenenge talafut binniyah. Tapi kita lah itu melok goblok. Usolli fadhurin atau niat dhuhur aja nih ora. Niat itu tetep fil qalbi. Lah nglafatno jenenge wa yusannu talaffut binniyah. Berarti pas muni usolli iku niat wa talaffut binniyah. Talaffut binniyah. Ya tapi sing ngalim detail niku sapa zaman akhir. Mungkin Romi cek tak kandhani. Tapi sing penting secara politik mau. Bagaimana niatnya sholat duhur, usolli fardhu dhuhri diping. Yang benar niat ada. Suatu saat sing sitok puasa. Bagaimana sholat duhur niat ada di hati. Diping. Yang benar sholli fardhu. Ya Allah, Indonesia ono-ono. Ono hukum rubah-rubah lho. Nah, saya ngono. Gimana hukumnya kunut? Jawab ya, sunnah. Mana sih tahu? Hukumnya dia. Ya karena sing kuasa sama, repot. Pun terus nanti.